Teng, titip HP aku. Gak iso, tasku full. Udang keju. Kon ku titip HP cilik ngene gak iso tak kaplok kon taman kon medhit sih kon niku. Gak medit ajen full, Mas. Full isi mau apa tasku laraan tok ta iku Magic LPG sak sotel ibu mlebu kabeh ta iku tasmu iku. Ya wong wedok ya barang-barangku dhewe. Wedok opo ae sing delok sih barang opo ae sih kon iki barang opo sih. Masalah lipstik telu nak jero sih ana piro pitu. Kon lapo sih kok lipstik 10 barang siji gak cukup ta lambemu iku. Gradasi seni. Seni. Gradasi. Gradakan ono iku kon kuwi opo kon iku lipstik siji 10 iki kon katene wong nak embong ibu-ibu katene lipstik kabeh no wong-wong kuwi wan. Ya kan kayak sales ngono gak sih tester. Selet terus kon iku. Arek kok ngawur kaplok kene kon taman kon iku wis mene ngene lho sing tasmu ya gowak barongan kene wis. Tak tokono carrier meneh. Lha apa sih tambah gegeden, Cek? Ya babas sik mlebu kabeh sak kasur-kasurmu mlebu sampo-sampo mlebu wis nak omah handuk gawon kabeh wis enak. Oh, kok ndaki roblok ngono. Ya kon iku goblok gak kaplok kene kon taman kon iku wis. Apa iku ayo? Jujur apa iku Yohan? Ijo-ijo iki. Ya Allah. Gusti kok pencet barang kon oleh ndi pencite oleh ndi? Iku lho cak PI sebelah kono mah. Masalah kebiasaanmu lo yang kok iso kok pencet barang nyolong kon ya? Tiba. Ayo jujur pasti gak tiba iku pasti nak ndukur mak petik sini gua ayo. Ya jeneng lapone wonge lho nang ngarep omah ya. Makane HP ku gak cukup wis karo njuk omelone Pak Bokir kono iku lho wis gawon kabeh wis.